Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Qasas utawi kibab utawi ayat surat Qasas. Nggih, Qasas maknane cerita, ceritane para nabi. Makkiyatun te surat iku bangsa Makkiyah. Illa innalladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad. Kecuali ayat innalladzi farada 'alaikal Qur'ana la radduka ila ma'ad. Al ayat. Nazalat tumurun apa ayat innalladzi farada bil juhfati ana ing juhfah. Juhfah niku mpun di luar Mekah. Wa illa alladzina atainahumul kitab lan kecuali ayat alladzina atainahumul kitab ila qaulihi la nabtaghil jahilin. Wa hiya sab'un aw thamanun wa thamanuna ayat. Surat Qasas niku 88 utawa 87 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tasim mim tilka ayatul kitabil mubin. Allah a'lamu bimuradi bidzalik. Utai Allah iku zat sing langkung pirsa bimuradihi kelawan kersane Allah bidzalika kelawan tasim mim. Tilka hadil ayat utawi pira-pira ayat Quran iku ayatul kitab iku dadi ayat-ayate kitab. Al idhofatu ta idhofa bi makna min kelan ngumana min. Sifate kitab al mubini kang ngekei penjelasan jelas. Ciri khas Quran nak kei penjelasan iku jelas. Maknane al mudhiri. Tegese kang ngetokno al haqqa ing barang hak. Minal batili saking barang batil. Dadi barang hak iku ketok banget beda mek barang batil. Natlu alaika min nabai Musa. Natlu macana ingsun nakusu tegese macana ingsun alaika ing atase sira Muhammad min nabai Musa saking critane Musa khabari Musa. Tegese critane Musa Firaun lan Firaun. Olehku nyritakno ning kowe Muhammad bil haqqi kelawan hak aysidki tegese bener sesuai kejadiane. Li kaumin kedhe kaum li qaumi yu'minun kedhe kaum sing iman. Li ajlihim tegese krana kaum sing yu'minun. Li annahum krana sak temne kaum sing yu'minun ku al muntafiquna sing ngalam manfaat bihi bina bai Musa atau bihi bil haq. Inna fir'auna sak temne fir'aun iku ala iku kumuluhur sapa fir'aun ta'azzuma tegese sombong sapa fir'aun fil ardi ing dalam bumi ardi Misra tegese bumi Mesir. Wa ja'ala lan gawe sapa fir'aun ahla ing pira-pira penduduk Mesir digawe syi'an ing pira-pira kelompok. Syi'ah niku nek dijamakno syi'an ing pira-pira kelompok, syi'an tegese ing pira-pira kelompok. Firaqon tegese pirang-pirang kelompok fi khidmatihi ing dalam ngitmai fir'aun. Yastat ifu ngelemahno sapa Fir'aun taifatan ing sekelompok minhum saking ahli Misra, penduduk Mesir. Hum utai taifah sing dilemahno Fir'aun iku Banu Israil, iku turunan-turunan Israel. Maksudnya turunan Israel sing urip teng Mesir. Idzabihu nyembelih sapa Fir'aun abna'hum pira-pira anak lanange Bani Israil, al-mauludina kang den lahirno. Wa yastahilan ngurip-ngurip sapa Fir'aun nisa'ahum ing sing wedok. Sing lanang dipateni sing wedok diberbudak yastabqi tegese netepno sapa Firaun hina ing nisa ahyaan hale urip likau libadil kahanati krana pengucape sebagian dukun wong tukang nyondro tukang nebak lahu maring Firaun oleh ngucap inna mauludan satemene bayi lanang yuladu kang den lahirna sapa maulud fi bani Israila ing dalam bani Israel. Iku yakunu ana sapa maulud iku sabab zawali mulki ka dadi sebab ilange kerajaane jenengan. Innahu kana minal mufsidin. Innahu sak temne Firaun kana iku ana sapa Firaun iku minal mufsidina setengah saking wong sing rusak kabeh. Bil qatli klan mateni wa ghairi lan liyane qatl. Mun niku terus. Wa nuridu lan kersane sapa ingsun, maksud ini dawuhe pangeran sing boten hikayah. Wa nuridu lan kersane ingsun annamun ento paring ingsun. Alal ladina ing atase wong akeh ustut ifu kang den lemahno sapa ladina fil ardi ing dalam bumi. Aku ngersakno wong sing dilemahno Firaun tak kei nikmat wanas alahum lan gawe ingsun hum ing alladina stutifu tak gawe aimmatan utawa aimmatan ing pira-pira imam bitahqiqil hamzaten aimmatan wa ibdali saniyatiya an aimmatan. Wong-wong sing dhisik dilemahno Firaun tak kei nikmat kemudian mereka dadi pemimpin ora sekedar selamat tapi plus dadi pemimpin yuk tada kang denut sapa bihim aimmah fil khairi ing dalam keapian wa nas'alalan gawe ingsun hum ing alladzina sutifu tak gawe alwarithina ing wong sing maris mulka Firauna ing kerajaane Firaun dadi ora
Ora sak marga, ora sak kasta tapi malah dadi pewaris ketika Firaun tumbang. Wa numakkina lan ngekeki tenang ingsun utawa lan ngekeki kukusun utawa ngekeki napa cara Jawa kongang maknane tak kasih ketetapan, tak kasih kenyamanan lahum maring Bani Israel fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir wasyam lan Syam. Wa nuriyalan merohno ingsun Firaun ing Firaun wa Haman lan Haman wa junudahu lan pasukane Firaun lan Haman. Lan mereka Fir'aun Haman dan pasukannya tak kasih tahu, tak beritahu. Minhum makan yahdharun, maksudnya tak ngertikan apa yang mereka takuti ya. Wa fi qira'atin wa yara, in fi qira'ah ya rabbi fathi tahtaniyah warra. Wa raf ilasma lan rafa'na pira-pira isim masalah sati kang telu sebagian qira'ah yu wa yara fir'aunu wa hamanu wa junuduhuma minhum makanu yahdharun. Wa yara lan akhire ngerti sapa Firaun wa Haman lan Haman wa junuduh malan balane Firaun lan Haman. Nak kirae kita kan wa nuriya Firaun wa Haman wa junudahuma minhum sanging kabeh. Ngerti mak ing perkara kanu kang ana sapa ngake ya daruna kuwatir sapa ladina ya khaufuna tegese kuwatir sapa ladina. Minal mauludi sanging bayi alladzi kang yadhabu kang dadi ilang apa mulkuhum kerajaane wong akeh Firaun sak balane ala yadihi ing atase tangane maulud. Wa wahana lan paring wahyu ingsun wahya ilhamin tegese wahyu ilham au mana min to wahyu liwat turu. Ila ummi Musa maring ibune Nabi Musa. Wa huwa te Musa iku al maulud iku bayi sing dilairno al mazkuru kang den sebut. Walam yasyur lan biwiladatihi lan ora ngerti sapa wae biwiladatihi kelawan kelahirane Musa sapa ghairu ukhti sapa sakliyane dulur wedoke Musa. Ibune Musa takai ilham an ardi, mbok yo nyusoni sirahi ing Musa. Fa idza khifti mongko nalikane kuwatir sira alaihi ing atase maulud rupane Musa niku fa'alqihi mongko bu'a sirahi ing Musa fil yammi ing dalam segara. Manane al bakhri tegese segara, manane segara teng mriki ayin naili tegese sungai Nil. Wala takhafi lan aja kuwatir sira gharqahu ing tenggelame Musa nggih, wala tahzani aja susah sira li firaqihi krana pisah Musa. Inna saat temen ingsun Allah raduhu bakal balano ingsun hu ing Musa ilaiki maring sira. Wa jailuhu lan wong sing gawe lan dat sing gawe Musa digawe minal mursalina setengah sange wong sing diutus kabeh. Fardu adhu mongko nyusoni sapa Musa hu ing Musa salah satu asyuren ing 3 wulan. Layap ki ora nangis sapa Musa. Wa khofat lan kuwatir sapa Musa alihi ngatasé Musa. Fawadu adhu mongko ngletakno sapa Musa hu ing Musa fitabuten ing dalem napa kotak niku napa jenenge peti iki. Mutallan ingkang den tutup bilqori kelawan kor. Ki gunane kor niku lho sing dienggo aspal niku lho. Kados aspal lho. Dados riyen supaya air gak masuk. Riyen ra ono lem pokoke napa dikai aspal sing napa tir tebal niku. Min dakhilin saking jero. Mumahatin kang den kai limek sapa lahu kedhe Musa fihi ing dalem dakhil. Nggih dikai kasur cara niki. Wa akhlaqat hulan ngunci sapa ummi Musa hu ing Musa. Wa alqat hulan umbe ana sapa ummi Musa hu ing Musa fi bahrin Nail ing dalam sungai Nil. Lailan ing dalam wektu bengi. Faltaqatahu mongko metuki hu ing nemuk nggih, hu ing tabut ai bitabut. Sobi hatal laili ing isuke bengi. Sapa alu Firauna. Sapa bala-balane Firaun. Awanu Firauna tegese pira-pira balane Firaun. Fawadauhu mongko ngletakno sapa alu Firaun hu ing Musa bena Musa ngoten nggih hu ing Musa benati ana ing ngarepe Firaun. Wa fatahalan buka sapa Firaun wa akhrajalan ngetokno sapa Firaun Musa ing Musa minhu saking tabut. Wa wa halate Musa ya musuh iku ngemut sapa Musa min ibhamihi saking jempole Musa ngemut utawa nyedot labanan ing susu. Yani umum mukjizat liyaku nalahum adu wa hasana. Liyakuna supaya ana sapa Musa lahum maring Fir'aun wa alihi fi aqibatil amri ing dalam akhir-akhire dadi iku aduan iku musuh. Yaktulu mateni sapa Musa rijalahum ing tokoh-tokohe wong Mesir wa hazananan dadi barang wong sing nyusahno bikin repot. Ya stabidu tegese akhire iso ngatur sapa Musa nisaahum ing wong wedok-wedoke wong Mesir. Wa fi qiraatin bidomil ha wa sukuniza husnan. Kita macane khazanan sebagian kira aduwa wa husna. Lughatan iku lughat karone fil masdar dan masdar. Wa wa taiki huna ing dalam kene bi makna ismil fa'ili karone makna isim fa'il. Min hazanahu ka ahzanahu sami nggih. Inna fir'auna satemene fir'aun wa haman lan haman wa wazirahu tegese panglimane utawi PM-e fir'aun nggih. Nah wong kuna maknane menteri. Cara sakniki PM.
wa junudahu malan pasukane Firaun lan Haman kanu iku ana sapa kabeh khotiina iku salah kabeh minal khotiati saking salah ai asina tegese maksiat kabeh fauqibu mongko den siksa sapa ngake ala yadhi ing atase kekuasaane Musa maksud delalah kalahe mek Nabi Musa wa qalat lan ngucap sapa imratu Firaun sapa bojone Firaun wa qad hamma hale teman-teman nejo sapa Firaun ma'awani sertane pira-pira balane Firaun nejo biqatlihi kelan mateni Nabi Musa huwa qurratu ainil liwalak huwa te Musa iku qurratu ainin dadi tenange mripatku li kedhe ingsun walakala ngedhe sira ketika Firaun kepengin mateni Nabi Musa jare bojone qurratu ainil liwalak aja pateni kowe iku tetep seneng caiku mbek aku la tak tulu aja mateni sira hu ing Musa asa menawa-menawa ayan fa'an maring manfaat sapa Allah nak ing kita au natakhidha asa ayan fa'ana muga-muga manfaati sapa ikilah Musa nak ing kita muga-muga Musa iku ana gunane au natakhidha utawa ngalap ingsun hu ing Musa tak alap waladan ing dadi anak fa'atauha mongko ati sapa kabeh ha ing imra'ata Firaun wa hum halate kabeh iku la syuruna iku ora roh kabeh bi akibati amrihim kelawan akibat urusane wong akeh mak sertane Musa. Terus wa asbaha fuadu ummi Musa farihah. Pokoke singkate cerita ngeten nggih kula terangno. Terus ceritane Musa mbek Firaun terkenal lagi. Kula tak nyinggung sithik menyangkut kekuatan kuhan nggih. Kuhan niku dukun utawi kahin. Dadi ngantos sak mangke nggih kados mungkin sampean nate delok teng TV niku, peramal-peramal yang wawancara terbuka yang terbukti benar secara internasional kados gempa di Aceh, terus ada angin ribut di Florida, tengah Amerika, itu kan banyak orang peramal yang mimpi terus jumpa peres, disaksikan orang apa? Banyak. Kemudian kejadiannya ya seperti itu. Itu mungkin ya, kalau mungkin ya, tidak harus salah, tidak harus benar ya. Ulang lagi ya, tidak harus salah, tidak harus apa? Benar. Ini rungokno tenan ya. Kalau nanti mau tentang Fathul Bari ini penjelasannya seperti ini. Sudah menjadi sunnahnya Allah. Itu kalau kebenaran itu mesti populer. Kalau kebenaran itu populer. Dan sebagian kepopuleran kebenaran itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Ya kalau balen malih. Dan sebagian kepopulerannya barang-barang tidak benar, barang-barang benar itu diucapkan orang-orang yang tidak benar. Saniki misalnya Nabi Muhammad ape lahir. Niku pertama sing gosipno niku pendeta, Rohibu Bukhaira. Kita mulai kecil diajarin ketika Rasulullah umur 12 tahun, Abu Thalib badhe teng Syam, dicegat teng Syam teng Syria cara saniki dicegat Rohibu Bukhaira. Niku masyhur. Nggih jarene Rohibu Bukhaira iki sapa? Iki anakku jar. Terus takoki, nah niki sinten? Iki anakku sampai 3 kali. Ketika ada indikasi orang itu enggak percaya, Abu Thalib sesuk marah. Memangnya salahnya apa kalau anak saya? Niku masyhur jadi. Terus jarene pendeta Bukhaira itu semua alamat nabi itu ada semua, kecuali anak ini anak kamu. Itu yang rusak dadi rasido dadi nabi. Karena di Syria itu ada pohon nubuah. Itu khas. Pohon itu akan mereaksi siapa saja yang calon nabi. Jadi kalau nabi itu duduk di situ kok srengenge ning kulon, itu wite niku dadi kok kulon supaya ngiyupi nabi. Nah misalnya srengenge kok lor ya wite dadi ning lor. Pokoke mesti ngiyupi niku. Nek sing nggo kowe ora ngreaksi ya. Itu khas napa? Khas. Tudzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Nah enggak ada cerita burdah teng tiba nih. Makanya terus takok afi ainaihi humrotun istidharon lil alamatil khafiyah. Nak sampeyan mau coba berjanji itu. Mripate didelok terus ada alamat khas. Itu semuanya ada. Problem pendeta tadi adalah sayangnya cah iki sitok kok duwe bapak. Mana Abu Thalib sampai jawab 3 kali anaknya itu sayangnya kok anak jenengan. Terus akhirnya Abu Thalib tanya, memangnya kalau anak saya kenapa? Anak ini itu calon nabi akhir zaman. Semua alamat ada.
kecuali karena dia punya bapak. Saya kira Abu Talib cerita, oh ndak itu udah anak saya. Bapaknya mati terus tak rumat. Aku itu pamane. Terus pendeta itu sujud, jangan teruskan ke mana? Palestina cara saniki ke Israel nanti dibunuh orang Yahudi. Terus pulang. Jadi Nabi 12 tahun itu Abu Talib sudah yakin nak ponakane calon apa? Nabi. Begitu juga orang Yahudi di Medina. Itu sudah menggosipkan nanti ada Nabi akhir zaman. Sampai orang Ansor dengar kemudian mencari-cari orang itu siapa. Akhirnya orang Ansor ketemu Kanjeng. Itu orang tidak benar semua itu Bukhairah sama Yahudi. Tapi ciri utama kebenaran itu orang tidak benar pun akan ngomong kebenaran. Ya sudah seperti itu sunnatullah, sama harus ngakui. Kados Fir'aun niku ngerti nak Musa hebat gara-gara dikandani. Dekne ngipi ada api yang membakar kerajaannya. Lha iku sing nakwil ya bener. Api itu saking pundi? Pokoknya kok kampungnya Bani Israel. Terus jari tukang-tukang sondrone diramal. Oh nanti itu ada bayi lanang songko Israel, Bani Israel maksudnya, sing bakal menghancurkan kerajaan jenengan. Wes akhirnya di kebijakan setiap bayi lelaki dibunuh. Dan kejadiannya benar-benar seperti itu. Akhirnya yang menghancurkan Fir'aun adalah bayi saking Bani Israel. Begitu seterusnya. Masih banyak lagi cerita-cerita seperti itu. Mulai misalnya Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku rajane ngipi. Ngipine asline ya lucu, cara mbok tebak ya dadi nomor ngipi. Nah, cara sampean tebak pitu kan pitu wah berarti ndas. Pitune berarti buntut wae repot. Ngipine rajane mau ini arasab abaqaratin simani yaquluhun nasabun ijafun wasab asumbulatin khudriu wa ukhra yabisat. Aku iku ngipi roh sapi lemu pitu dipangan sapi kuru pitu. Lan roh tanduran pitu lemu, tanduran pitu kuru. Wis ngono tok. Lah tukang-tukang ngipi ora iso jawab ya mok qalu adghasu ahlam. Apa nu kembange turu wis gloyor ngene. Tapi oleh Nabi Musa ketika itu pentakbir mimpi itu diakui. Nabi Musa le nakwil yo sederhana. Akan ada masa panen 7 tahun dan akan habis oleh masa paceklik 7 tahun. Ternyata raja membenarkan takwilan itu karena raja punya standar untuk membenarkan. Andai kan zaman itu tidak ada standar membenarkan, paling raja pun bilang, wah ngomong, jelas. Tapi raja apa? Membenarkan karena zaman itu mimpi itu ya seperti itu. Mulane sampean aja geman nak wili apa berlebihan anti mimpi. Ya kowe nak istikharah kok ketoke terlalu ekstrim ya percaya sithik-sithik. Wong kula di kanca niku melarat badhe nglamar tiyang sugih, keluargane setuju kabeh. Mimpi roh puting beliung calon mertuane. Kandha kula. Wah iku ngentekno donya ayo. Langsung dibatal. Nggih Gus kula batal. Lah piye ditakwil piye wong sedurunge ra tau ngipi ngono. Sing wedok niku keluargane sugih, sing lanang melarat kanca kula. Wis mantep untuk cah iku. Ana kiye ning ngongkon istikharah, jebule ngipi roh angin puting beliung. Tak kok kula takwilane napa iki? Donyane jenengan tak dilereni. Terus cah iku akhirnya rabi wong liya. Ya ngono tenan wis wis repot. Enggak bisa kamu karena menurut syariat sekarang mimpi enggak dibenarkan, dukun enggak dibenarkan. Kemudian Anda sama sekali tidak percaya, enggak boleh. Tidak wajib membenarkan, tapi jangan bilang tidak percaya karena pasti masih ada sisa-sisa ilmu kebenaran di masa lalu. Dan kira kaget neng TV kan itu jumpa pers ada tanggalnya itu sebelum peristiwa Aceh, sebelum angin di Florida dan kemudian terjadi persis. Tidak karena ilmu loh, bukan karena ilmu sains, enggak. Paham gitu. Terus itu masalah-masalah sing jari Fathul Bari. Kamu jangan menyoal alamat nubuwah ketika yang mengatakan adalah rohibu Bukhairah atau mimpinya raja-raja Romawi bahwa mimpi ada raja yang berkhitan. Kemudian Hiroklu nyari yang khitan itu siapa? Ternyata orang Arab. Berarti Nabi akhir zaman itu orang Arab. Dan itu yang ngomong Heraklius, orang Romawi. Tapi ya terbukti ada gunjingan Nabi ya karena omongannya orang-orang nopo? Orang-orang nopo? Romawi. Sama harus percaya itu. Terus saniki balik malih. Liyaku nalahum adu wa wahasana.
Niku kula tak singkat cerita ngeten. Anake raja niku lara baros, lara ora iso mari. Terus dukun-dukune muni ngene, sok mben. Sing iso marekno putrine jenengan diobati piye ra mari, sing iso marekno putrine jenengan iku ilere bocah Bani Israel. Sing jenengan metukine dina iki, tanggal iki. Akhirnya Fir'aun mbek Asiyah niku bojone iku di tanggal itu nyari ya itu lungguh-lungguh ning kali mergo ya ditunjukkan tempatnya, tanggalnya. Terus itu tadi terus ada tabut. Ada tabut ternyata Nabi Musa yang ngiler tenan. Tapi iler Nabi Musa lho. Wah, iler wis kasus tok ilermu. Diobatno ya mari tenan. Artinya yo piye-piye keputusane Firaun niku ya ape dipateni tapi ngerti keramate apa mukjizate Nabi Musa akhire ra iso dipateni. Mulane jare bojone Firaun qurratu ainil li wala. Mun bareng wis mari Firaun wis pecundang bareng wis mari kepentingane wis bar tapi raine kok rai Bani Israil. Asline Firaun ya seneng ae. Suatu saat pas digendong Firaun niku Musa wis beling mulai cilik wis. Firaun dijambak jagute. Wis pokoke numpakal diculek dijambak. Suwe-suwe diasar turunan apa? Israel. Riyen Israel ku apik, mbok Israel sakniki ora jelas to. Akhirnya Firaun mutusno dipateni. Itu masyhur. Akhirnya jare Asia ngucen cah cilik, jambak mboten ngertos. Ora pancen terai turunan Israel. Akhirnya saiki dites. Jika iya apel ambek wowo. Musa ajane brangkang ning apel wis pinter. Asia oleh donga ya Allah, muga-muga Musa niku nyokot wowo. Tenan suwe-suwe Musa nyokot wowo. Gara-gara nyokot jamroh niku Musa akhirnya suarane alsak. Musa iku pelo, dadi nabi pelo nggih nabi sinten? Musa. Gara-gara cilike nguntal wowo. Mergo pangeran nak Musa mangan apel, berarti nyokote ya jarak kan wis terpelajar. Jadi karena nyokot wowo berarti lu cah cilik wowo be apel lo milih wowo. Umpama dekne milih apel Firaun mateni mergo terbukti wis pinter. Jadi goblok kadang ya penting. Ben kena disalahno pangeran lho, kula pancen goblok Gusti. Mulane goblokmu terusno dadi soben. Soben aku wis salah perilaku takoki pangeran, kowe kok iso ora roh aturanku ngene-ngene ngapunten Gusti. Mergi kula napa? Goblok. Mulane goblok ku barokah, paham? Mulane kadang goblok ya penting. Wonten hadis aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh sing mlebu swarga wong napa? Wong bodho. Mergo khitab-khitabe pangeran niku anggere kena bodho wis mboten pirsa Gusti. Aku ora pirsa, goblok Gusti. Kok goblok pergi mboten cerdas. Lah mari jenengan paringi goblok ya akhire mboten paham. Swarga napa? Tapi goblok sak goleki dhuwit aja kok golek dhuwit pinter pas agama goblok. Iku pangeran ra ngandel nah niku ngono. Nah, goblok ya goblok kabeh aja kok urusan agama goblok, urusan donya pinter. Dadi intine niku Asiyah niku nggih rasional. Pas Nabi Musa dikengken dadi nabi, diken dakwah niku masyhur terus ngendikan wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyarid ayusaddiquni inni akhafu ayyukad dibun. Nak jenengan ngutus kula dadi nabi, kula kudu duwe juru bicara. Dadi jubir pertama ya Musa. Nabi Harun kakak kula angkat dadi nabi ben dadi juru bicara. Mergo kula niku alsak, kula niku pelo. Jadi pangeran ya ora nambani Musa ben tetep pelo. Baru kayak Musa pelo akhirnya ana nabi proposal. Nabi Harun dadi nabi ku dimintakan oleh Nabi sinten? Musa. Jadi oleh Nabi diangkat. Mulane Nabi Harun dia sungkan kakak tapi wedi merkane dia dadi nabi ku barokah Musa pelo. Mulane kira ana kiai ra sugih ge sugih kudu manfaatno ben kowe iso dadi kebutuhane kiai aja malah ra ono gunane, malah ra jelas. To melarat tapi pinter omong. Jenenge melarat ora pinter omong. Terus pinter apa kan? Mbon. Itu cara pandang orang tareh. Tapi cara pandang orang tasawuf ngeten, walian total. Kabeh donya wae pangeran. Mulane Asiyah iku bojone Firaun, dipakani mbek donya haram. Musa cilik ya di rumah Firaun dipakani mbek dhuwit haram. Tapi wong donya wae pangeran darani halal ya halal. Nyatane bojone Firaun ya dadi wong salihah,
Anake wedok ya salihah, Musa cilik sing di rumah Firaun ya saleh. Iku nunjukno donyane wong kafir ku nak dipangan wong saleh tetep dadine ya apik. Tapi aja nyolong lho maksudnya terus nyolong. Mulane wong sing terlalu zuhud nek dikek wong kafir ra gelem iku ya salah. Rumangsamu wong kafir di donya iku ya donyane pangeran. Buktine Musa di rumah Firaun. Nabi Muhammad cilike sing rumat sinten? Abu Lahab. Donyane Abu Lahab kira-kira haram wa halal? Haram. Tapi nak wis dadi kekasih pangeran dadi halal perkarane cara pangeran yo donyane. Mulane kepen halal yo kudu dadi kekasih pangeran. Dadi donya subhat lah nak sing mangan kasih pangeran yo dadi halal cara pangeran iku kekasihku mangan donyaku. Lah kowe ora pati disayang pangeran mangan subhat tetep subhat. Mergo wong ra jelas mangan donya. Ora jelas. Fungsine ya ora jelas. Tapi nak wali kan fungsine kanggo agama jelas kekasih pangeran. Sing harame dadi halal. Tapi aja nyabu maksudnya sing donya-donya sing jadi halal itu kan ada dua ya. Ada halal ainnya. Memang ainnya halal, kayak uang, kayak gandum, kayak beras itu halal. Tapi menjadi haram karena transaksinya. Nah ini bisa halal dikekasihi Allah. Ada yang haram tuh dzati, kayak khomer itu kan haram. Berarti itu tidak bisa halal. Masya wali nak nyabu yo. Yo ora oleh wali kok. Wali kok napa? Nyabu. Yo ora oleh. Cari isek dasem yo ora ono. Ngene jadi wali ku yo ono jare guru-guru kula yo. Wali nak bodoni ku sing pinter, aja kok nak bodoni goblok. Mergo ana cerita wali goblok kepengin dianggap wong wali. Bareng jam 1 bar do Jumatan. Mbah kok ora Jumatan? Aku Jumatan ning Mekah, Jung. Lah sing takok wong ahli alim ngerti falak. Mbah nak bento aja ngajak-ajak. Mergo nak jam 1 ning Mekah jam 10 Mbah Sudes tesih ngopi. Tapi dekne muni wis Jumatan ning Mekah wali bento jare. Piye carane bar Jumatan ning Mekah jek jam 10. Songo apa 10 nak jam 1? 4 jam pokoke to. Jam 9 nggih. 9. Mulane saiki konangan wali-wali amatir konangan wis ora Jumatan jare wis Jumatan ning Mekah. Ning Mekah tesih jam pinten? 9, mergo terpaut 4 jam. Nah dekne terpelajar oleh muni kudune ngene. Kok mboten Jumatan, Mbah? Engko cung ngenteni kok ning Mekah. Nah iku rada pinter berarti. Berarti relatif terpelajar, no? Relatif napa? Kula baleni malih. Ini memang masalah-masalah yang kita ndak pernah tahu ila yaumil qiyamah. Ngeten kula niku termasuk ahli fikih dan memang saya pelajari masalah halal haram. Kula niku nate belajar halal haram mulai kitab Ihya sampai kitab Syekh Abdul Qadir Jilani jenenge kitab Hunyah sampai kitab Nihayatul Matlab. Halal itu hukum, rungokno nggih. Halal itu hukum. Yang tidak zat loh ya, yang tidak zat. Yang tidak zat artinya tidak khomer, tidak celeng, ya tidak batang, yang tidak zat. Yang halal menjadi haram karena satu proses yang salah. Saya ulang lagi ya, halal yang menjadi haram karena proses itu nanti selalu menjadi halal karena hukumnya halal. Bukan karena materinya halal. Jadi misalnya gini, Anda supir. Ya supir ya halal, kondektor ya halal, sudah. Padahal nanti itu ada orang lonte misalnya, umbal itu nganggo duit hasil dari ngelonte. Copet, umbal dari uang hasil nyopet. Dan dia pergi juga mau meneruskan aktivitas nyopet. Anda sebagai supir atau kondektor tetap halal karena Anda mendapatkannya lewat transaksi yang halal. Meskipun dibayar dari materi yang asal-usulnya didapatkan dari haram. Mungkin Anda penjual pulsa, ya sama. Yang beli mungkin lonte, kok pulsane dinggo goleki hidung belang atau sebaliknya. Kue santri, ya wis pokoknya tuku pulsa yo. Dilayani. Kue kan gak iso nulisi hanya yang berkepentingan halal. Pengen rapayu tapi gitu. Nah sama jual beras juga sama. Nak dipangan kiai, dipangan wong saleh nggo kekuatan salat. Nah digo wong nakal. Ya di kekuatan nakal. Mulane kan ning bis ra usah ndonga, semoga sampai tujuan. Sebagai tujuan nek wong nakal ya di tempat tujuannya ya nggon nakal. Ya ta ora? Tapi dongakno wong ya sampai semoga selamat sampai tujuan dan semoga cita-citanya berhasil. Lo cita-citanya berhasil cepet yo. Paham nggih?
Jadi makanya hukum uangan, mana tahu-tahu wong alim ora iso omong. Kulo sering takoki. Kulo nggih nate ketika Jogja gempa atau ada daerah-daerah yang kena bencana, saya pernah ditanya wong alim, padha ngalime takok. Gus, menurut Anda doakan selamat itu baik apa enggak? Supaya dunia enggak ada bencana. Rarom. Jenengan wong alim gak roh. Kalau dunia itu aman, sing kelon maksiat ya aman, sing minum ya aman. Meskipun nak ora aman, sing sholat pun ndak aman. Tapi masalahnya nak aman, sing maksiat pun aman. Akhirnya kan wong alim rawani omong. Ya juga Gusti nderek mawon kan mergo mugi-mugi kampung niki gemah ripah loh jinawi, rezeki gampang ngene-ngene. Rezeki gampang aku nakal ya juga aktivitas nakal, sing saleh juga aktivitas. Mosok kabeh donga semoga rezeki gampang kangge tiyang-tiyang saleh sing mboten saleh. Kangelan kan yo sing muni amin bingung iki maksude piye. Kan ora jelas. Makanya ketika Syekh Abdul Qadir Imam Ghazali yang dikatakan halal itu Anda saat transaksi melakukan sesuatu yang halal. Di luar itu Anda sudah tidak dimintai tanggung jawab. Karena kalau dimintai tanggung jawab, uang rentalan mobil bogo jemenan apa mboten ngapunten lho niku. Wedi digo ya haram tenan lah digo. Tapi wis wonge kata-katan kaya mergawe ya wis. Lah nang ngono sak donya ya haram kabeh. Ya pesawat digo kaji. Wong kok nyugeno Boeing, nek Amerika suwe Boeing sugih digo kekuasaan militer sugih digo ngrusak Islam. Boikot pajak Amerika. Wis akhire haram kabeh sak donya. Kaji pun haram, mergo kaji nganggo pesawat Amerika nyugeno Amerika. Nek Amerika sugih dienggo ora ono sing halal nang mbantem ngono ya ora ono sing halal. Nah, tidak usah berlebihan gitu. Kalau transaksi yang kamu hadapi halal, maka akan menjadi halal. Kalau ndak ya ndak. Allah tidak menuntut di luar itu. Yang jauh-jauh di luar itu Allah tidak nopo? Tidak nuntut. Itu disebut fal halalu hukmin la halalu ainin. Yang dikatakan halal itu kalau menurut Allah halal ya halal. Kalau Allah menurut haram ya haram. Kamu tidak usah nuntut di luar itu. Nah sekarang orang-orang fikih itu ada pertanyaan begini. Ini banyak radi angel. Ada koruptor, misalnya Zaid koruptor. Terus ngasih uang saya 1 miliar. Saya tahu kalau uang itu korupsi. Kalau ini dalam konteks Indonesia contoh umum, nggak usah tersinggung gitu di KPK. Kalau saya kembalikan ke negara yang nggak jelas fungsinya, misalnya ya, kalau dipakai masjid nanti masjid utang jasa sampai koruptor, misalnya. Kalau dalam fikih Islam cara pandang tidak seperti itu. Uang 1 miliar yang penting kamu sita. Karena kalau dikembalikan orang fasik akan dipakai kekuatan fasik. Kalau kamu pakai masjid nanti lembaga agama atau tempat beragama utang jasa sampai koruptor. Iku ana kiai-kiai sing fatwa seguratan ta jembatan, wong fasik yo nganggo, saleh nganggo. Penting masjid yo ora utang, yo ora dienggo sarana napa? Sarana napa? Maksiat. Dalilnya adalah ketika Nabi perang mbek wong kafir, rungokno. Ketika Nabi mbek perang wong kafir, ketika wong kafir kalah, hartanya orang kafir disita apa ndak? Disita. Sekarang sampean saya tanya. Hartanya orang kafir itu dari cara haram apa halal rata-rata? Haram. Tapi kalau harta itu dikembalikan karena Nabi orang suci dan sahabat orang baik, sudah jangan makan hartanya orang kafir, balik wae. Yuk dipakai kekuatan kekafiran. Maka target pertama yang penting disita. Nah, makanya ini sirinya kenapa ghanimah halal padahal dari hartanya orang kafir, karena kalau dikembalikan menjadi kekuatan apa orang? Nah sekarang kalau perempuan ini Mustafa tertarik. Ya dalam hukum perang dulu loh ya, enggak sekarang. Dulu perang itu kan yang Nabi mesti benarnya, orang kafir mesti salahnya. Kalau sekarang perang kan enggak jelas. Pemimpinnya ora jelas bener. Paham nggih? Misalnya ada orang kafir perang. Mulai dulu perangnya bawa perempuan karena sebagian aktivitasnya memang harus perempuan, mungkin yang ngatur obat, yang ngatur pernak-pernik. Itu kalau perang kafir kalah, perempuan ini jadi amat dulu. Dan halal dikeloni, misalnya dikeloni Mustafa ya oleh. Asal bagiannya loh ya, wis ditentukan oleh imam. Sing elek bagian Mustafa, sing iki seperti itu. Karena pembagian oleh imam ini bimanzilatil akdi sama dengan akad. Memang itu seperti itu aturan Al-Qur'an. Walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aimanuhum. Amatlah kemana.
Logikanya gampang. Kenapa menjadi halal? Padahal kadang punya suami di negara kafir harbi. Karena logikanya gampang. Kamu merasa jijik ngeloni orang amat. Misalnya Mustafa, biasa iktikaf biasanya masjid kok ngeloni nopo? Amat. Mboten Gus niki mboten nyaman kula kok ngeloni tiang kafir. Amat kula balekno mawon ning wong kafir. Nanti amat ini ketika kembali wong kafir dikeloni wong kafir, maka akan mereproduksi tiang kafir. Jadi dari orang kafir kosong menjadi dua, anak-anak loro, anak-anak lima kok dia anak lima kabeh selawe. Berarti gara-gara Mustafa mbelekno amat nglahirno wong kafir selawe dan seterusnya. Tapi nak dikeloni Mustafa, nglahirno imam masjid, muadzin, wong nganggur macam-macam, tapi kan Islam, maksudnya tetap Islam, maksudnya ya tetap nganggur maksudnya, tapi Islam. Sebebo ngurusi masjid, musola, gue kegiatan macam-macam lah. Ya sih ya ngurusi jenazah, tapi kan mergo anake kiai. Sehingga ketika orang kafir menuduh kenapa sahabat itu hipersek, karena kalau perang menang perempuan kafir dipakai amat. Kamu sebagai ulama, kamu harus tahu hujahnya karena kalau yaitu tadi, kalau diproduksi orang kafir ya akan produksi orang kafir, kalau dikeloni wong Islam yang produksi itu sirinya kenapa amat halal. Tapi halal ini pilihan, kamu boleh saja enggak ngeloni, tapi jangan kebalikan. Sama pedang atau senjata yang dimiliki bajingan, kamu boleh saja enggak pakai, tapi jangan kembalikan. Karena kalau kamu kembalikan dipakai kekuatan kefasikan bajingan. Wahakata dan seterusnya.